Kon iso ta gendong bayi iku? Nyuri apa? Kan ya. Kandang. Lah gendong bayi tenan. Ini bayi. Gendong apa? Sopo ngaran Oh, Buting? bisa. Bayi rek. Rada maju titik ndasku cek kelilipen bayi. Kowe nek gak tobat tak pateni dhewe. Tobat Pak, ampun Pak. Iya, Pak. Sudah. Hai, mari kok ngene. Iya Pak, sepurun sikake Pak. Hei, Aja ngapa-ngapa. gak ro meripatmu koyo ngene iki emosi. Iya. Ngapa kadene? Salim. Heh? Salim. Salim. Gajak telek salim iki. Loh. Sampean, Cak. Loh, iya. Loh, awakmu kok boleh ayu? Sampean ta? Loh, saiki kok berdasi? Kok berdasi? Aja banter-banter pedot. Dik, rada mundur titik, Dik. Lapo? Aku Mo- maju kok. Mundur maneh, mundur maneh. Lapo sih hari iki? Cantiknya sampean kelewatan pola. Anake Pak Taji niki. Yo, Asline anake Mbak Rondo. anake Pak Taji, Heeh. asline anake Mbok Rondo. Nah, anake Manuk tadi ku anake sampean. Lho, iki berarti anakku. Iya, Pak Lurah. Ojo kurang ajar lo ya. Sik, Aku gak tahu diperkosa Pak Lurah. Kok ngomong aku ambek Pak Lurah duwe anak iki. Alah, sampean ben nemu sih anake. Loh, iya iki. Lihat. Heeh. Iya. Loh, eleng aku. Mari metu ya. Aku gak arek nang maneh. lapo? Nek kon bengak-bengok lagi ya korek tangi arek iki kok. Hei, Kita ini berandal, Bro. Iya. Arek iki lek pori ngrikiti nggon aku iki lho. yo mikno. Wong titik ae dadi berandal itu haram hukumnya. Buat kita nangis. Ababmu lho tutuk kene iki lho. Aja. Oh, aku. Apa? Berandal. Maling kok maling bayi. Kok ya maling-maling mobil. Loh, Berandal prek. aku yo getun melok berandal iku, Mang. Berandal iku sing benefit. Ngono lho. Nyolong-nyolong villa ta. Gak ngono sih. Aku kok boreng-oreng. Perkara nolong bayi. Ya. Kate opo? Awak dhewe mari topo ya. Dirungokno. Awak dhewe mari topo krungu kok ngombe getene bayi sing lahir selo-selo kliwon. Lah kenapa nangis ta oring-oring iku? Lapo? Lapo? Bayi ke goblok. Ah, saya mau muring-muringnya. Kon go bayi temen. Kon iso ta gendong bayi kok. Bayi temen. Ngene iki masih ngono ya padha nyawa awak dhewe.
Gak ngono nek aku kae iki yo nggo bayi. Kon barang. Bayi ki guyon. Gak oleh guyon. Kale. Wah, kon pisan. Bayi wis temen. Terus bayi ndi? Nanti bayi ini kene, Mas. Bayi ini nanti. Iki lho kelekmu iki lho. Lho kelekmu iki lho. Gak yo ketut kabeh bayi lho. Reksona. Merek goblok. Yo karo sih. Iki kok. Kok ndak adis bilang dino? Sedina. Kon iso ta gendong bayi iku. Nyuri apa? Kan dia. Kanan. Lah gendong bayi tenan. Ini bayi. Kang, apa? Sopo ngaran Oh, Buti? bisa. Bayi rek. Rada maju titik ndasku cek kelilipan bayi. Kon iku yo apa? Bayi. Iya, jadi kayak todeng-todeng. Lho iku niku lho. Digendongnya teman. Kok kene ceprot ya apa bayi iku? Arek kok Iku. Nggih si temen. Apa kok nangis? Nangis maneh lapo? Apa, Peng? Peng. Bayi kok itu. Apa? Dah sendi. Iki lho ndase iku lho kene kualik. Balik. Duh. Iya. Duh. Balik. Yayo. Ngawur bayi. Ada apa sih? Iki gak sembarang bayi goblok. Kasih makan bayi. Iya, masih cek bayi sok mlaku. Nek gendong situ mungkon gua awak dhewe gak iso ngono. Kon percaya tak gale bayi iki sok mlaku? Cek, gak betul. Gutilah. Oh iya, bayi sok mentor-mentoran jalan. Mosok. Karo dah. Karo. Masih bayi ku dadi pesawat. Wah, rek, tambah gak tayo kabeh. Siap predel bayi. Loh, gak iya. Oh, rene ono benike. Walah nak. Iso dimemedase. Iki lho, Cul, bayine. Aduh. Aduh awas. Awas iku kupinge. Lek tindi anak dadi arek pang-pangan iki gedene. Wis ngene lho, Rek, ya. Awak dhewe topo ya. Mari ngono krungu swara lek bahwasane awak dhewe iki kudu ngombe getene bayi sing lair Selasa Kliwon. Mula iku rek awak dhewe njogek bayi sing laire Selasa Kliwon. Wujude ya arek loro iki. Ngombe darah awak dhewe. Awak dhewe ku ngombe darah. Bener. Ben opo? Lho, awak dhewe ben duweni kesaktian sakti mandraguna lek jare jaman saiki. Sik ta, dinyang ngombe susu lho gak oleh. Gak ngono nek paru-parumu basah kon ngombe ngono. Gak usah ngombe susu. Ngombe apa? Ngombe oli ae. Ben tambah ireng raimu. Ah, modelanmu kaya kabulator ngene jen. Lek arek iki dombene uli, Dik. Kringete gak metu banyu. Apa? Lendir. Kon iki yo ngono rek arek omben-ombenan oli iki rek. Mamulo lak mamulo. Pisikane ku ngombe getih. Ngombe getih goblok. Kok sih gak ngerti Bang. Oh, digetrip gak ngrungokno. Nang aja ta. Ya mrip ya. Iya, ora ngrungokno kon. Kon lak kepingin duweni kesaktian ya. Awakmu kok iso miber. Oh! Lah iku lak sewati awakmu. Sopo gedaan kono? Yo akeh kanca-kanca. Saking aku yo merdek ae, Dik. Wah, yo. Wong aku arek rojiun ae. Iya. Awak dhewe muslimah. Ya iya. Iya. Wis Ya tok ae. Iya. mula dina iki ya. Ayo nang dipateni mergo ben awak dikonangan nang diombe getene. Sik ta. Bayine iki supaya nek dipateni sik ya apa? Dipakani opo? Iya iki lho kon. Pakan arek iki lho. Gak kali bayi. Lah iki dadi berandal lah kate karnaval kon iki. Lho ya pore. Ya. Ya apa iki? Dikudang. Dikudang. Iya, Dikudang. Dinyanyekno apa? Nyanyi apa? Yo nyanyi apa sangat. Mas. Bayine lembeng. Dinyanyekno. Dinyanyekno ayo. Dinyanyekno. Tak gendong, gandang-gandangan. Tak gendong, tak ombeni arak. Kalian kalau tak cetok kabeh. Wah, kon iku mangkaro.
Ngomong aku. Apa kamu? Wari kecetuk kabeh. Cek dak nyanyi. Tak gendong raimu kaya rabak. Lah apa sih? Ya besre. Wong nyanyi tak gendong diombeni arak. Tak Where are you going? Walking, my darling. Ha! Ha! Wah! wis tak kali bayi. Kang bayi aku. Wis ngene ae. Bayi siji tak gawane sijine gawon, ya. Tak gawone. Arek iki yo, arek iki mumpung gurung konangan. Tak patenane dhisik, sik metu ndase. Wis. Entenono nang gone wit asem ya. Engko tak parani sak marine mateni arek iki. Temen yo. Yo, Oke. tinggalan ijen Iki aku. endi wit aseme? Pikirku ngono sih, Dik. Wah. Ono Lah, model iku lho. Nah, Kring. Pak ngono rek. Sing siji gawet, sing siji kok semut linying ngene. Wis, bota-bote aku kepingin dadi wong sekti. Bayi iki dino iki bakal tak pateni, tak ombe banyu getene. Perkara dosa neraka gak tak pikir besok. Sing penting aku bakal dadi wong sekti mandraguna. Iki takut. Iki apa ya? Kucing ta? Yo, banci. Bayi. Kurang ajar iku mau ya. Pawongan di bayi gak dosa gak perkara kate dipateni. Lho, sik nak sabar aja nangis dhisik. Susune mak gak metu nak. Gak apa-apa tak jamuni godhong katung lak metu. Engko seger nak. Iki dina apa ya iki ya? Tak jenengane pisan. Alhamdulillah oleh bayi aku. 70 tahun aku gak mana-mana. Pomong dikai bayi ambek pangeran. Wis ana rejane jaman banci iki. Bayi iki tak jenengi. Lho, si tak deloke. Lanang. Seneng aku, suka aku. Lan ini. Mau aku anjene, aku ket biyen niku kepengin duwe anak wedok gak keturutan. Saiki oleh lanang. Ya wis ta, Le. Lanang, duh gantenge, irunge, motoe nduk endi iki. Oh iki apa ketutupan? Wis. Ana rejane jaman. Tak jenengi Slamet. Ya ampun. Nandi Robi, Bang. Gak jelas nyenare. Ah, Paling kok go mlayu bayi. iya, diombe dhewe gedene. Tapi ya apa maneh, Peng? Ya. Aku bare awakmu berandal. Sing tega mentolo. Oh, coba. Tega ngono lho. Teko. Heeh. Ya wis. Dina iki kudu tega. Ya wis. Senajan aku ambek awakmu dadi berandal sing tega mentolo. Ya. Nang yen kudu mateni bayi iki. Ha. Apa aku yo iso? Makanya aja dah. Ya. Sumpama gete iki iso diganteni mbek es teh. Enak. Main penyetan. Penyetan tidak main. Sopo mail iku? Macan. Lah, Aja koyo ngono iki kudu tega. iya, berandal. Tutuk ndi, Mang? Arek rek.
Sabar, Bro. Tak cakar ya. Gua ambek lu Iya. padha brandale. Ya. Sing sabar. Terus kapan dipateni? Sik lamuk tok iki lho. Ya yang ngalas rek. Mentolo gak mentolo aku kudu tego. Ya. Terus Lagi. Patenana langsung. sik ta lah. Tego gak tego aku kudu tego. Mergo aku kepengin sakti. Syaratnya kudu ngombe getene bayi sing lahire Selasa Kliwon. Apa? Selasa kulon. Selasa balon. Selasa kliwon. Yo. Bener ya? Bener. Sing lahire Selasa Kliwon. Mati gak mati kon kudu mati. Iya. Nek gak mati. Dah jadi pateni. Mati saiki ngenteni apa? Mati besok ngenteni apa? Padha matine. Dah. Bener. Nek mati gak sekakele nanti. Iya. Kok iya sih? Ayo jadi pateni. Serius. Bismillahirrahmanirrahim. Alah, matenya di bismillah. Mas yo brandal, kudu eling ambek sing kuwasa. Ngono. Ngono lho. Iya. Allahumma barik lana firma royakna wa qina adzabannar. Amin. Ayo jangan dipangan kayak gitu. Gak awor Dungo dhisik. Dungo. Tunggu yang bener. Tunggu mangan ya. Sepurane bayi, sepurane sing akeh. Senajan wong tuamu gak ro nek awakmu kate tak pateni. Iya. Tapi awakmu tetep kudu tak pateni. Mergo aku kepengin sakti. Urusan rokok besok tak pikir keri. Iya. Sing penting meneh soe Mbak BRI. Ora ana siji-sijine sing kepengin mateni padha menungsane. Nanging ya apa maneh? Ora kepengenanku kepengin sakti. Bayi. Rodo aku bayi. Apa guys? Kon kok sono katene matane gombal iki, ha? Bayi. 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 Ndang dasen ndi? Di bang ya. Ada kan di bang? Ada kan di bang bayi. Iya, nanti Pak Dase, Pak. Jere kok pangan. Sik, dasare apa kon mateni bayi? Aku kepengin sakti, Pak. Lah kok sok pengen sakti mateni bayi? Aku kepengin sakti syaratnya kudu mateni bayi ngombe darah bayi sing lahire Selasa Kliwon. Aja katik bayi. Terus. Karo ketuae Ludruk Budiwijaya. Iya. Nah, Didik Purwanto Gundul. Apa? Lha iku Selasa Kliwon. Pani kok? Pani? Gawani. Seje karo aku. Wani. Pani. Ya iku tak pikir. Terserah. Kowe nek gak tobat tak pateni dhewe. Tobat, Pak. Ampun, Pak. Iya, Pak. Sumpah. Ayo, mari kok ngene. Iya, Pak. Sepurane sing akeh, Pak. Mari. Aja ngapa-ngapa. Karo meripatmu kaya ngene iki emosi. Iya. Napa katene? Salim. Heh? Salim. Salim.
Gajah telek Salim iki. Oh, belajar baik. Iya. Hah? Salim. Ngene. Arek koyo ngene dadakno. Oh. Apa nek? Apa? Apa? Lho, aku turun bayi kok kate apa? Apa nak pakai bayi? Ketno Pak. Aku nolong. Lah apa kok kon balik ngepuk aku ku lho. Kalau ngomong emang. Kacau. Bayi koyo ngene jadi pateni. Tuh. Bobote bayi kok petang ton. Cup nak cup ki lanang tak gidok iki. Sing. Oh, anek garise tengah. Berarti iki wedok. Cup nak cup. Ajine bener. Iya. Wes arek iki nek aku jenengno gak iso sehat iki. Temenan iki. Temen iki. Jenengno jelas. Heeh. Terus Saksenono ya? ya. Kenapa kabeh? Saksenono. Soale tak jenengno gak nyeluk jenenge berarti kon besok paten sak gerdu-gerdu. Iya. Ngene ta? Iya. Sak seksenan geter kan pater wit-wit kana gegodhongan. Sak lumahe bungi sak krim langit. Arek iki tak jenengno. Ayo sapa ayo? Ayo Udin. Tak jenengno Rahayu. Seperan lawas. Bisa pas. Gane urut. Kacau. Arek iki duwe alat terus Mas gak iso gede-gede gak diloloi. Manuk kan diloloi ku. Alah. Iki kok kayune piye nek gawa iki kok. Kayuku mung nduk kono gedhe iki. Lah terus nggo bayi iki piye iki? Tukano gojek. Heh? Mobil gojek. Lah karuan ning duwe ngono kayu ge ngojek. Lah nek pira? Kesuwet. Bapak
ngomong sing enak sampean. Sing enak Ojo piye? golek perkara sampean. Nyemoni sampean. Nyemoni Ilang-ilang iku anak-anakku dhewe lah apa sama nyemoni? Sampeyan iku lurah wis tak lapuri. Anakku ilang, Pak. Sampeyan tak goleki. Lurah iku tanggung jawab iku goleki apa sing dilaporno penduduke. Ojo cacak anak. Dom ilang lho kudu sampean goleki. Ola apa lurah golek dom iku? Lurah kok golek dom. Paribasane ngono lho Pak, lek umpamane penduduk sampean iku lapor kelangan dom Pak Lurah. Lho, kudune lurah ya wajib goleki. Lah iki anakku ilang. Lah apa sampean nyemoni? Anak sampean ilang iku wis pirang taun? 20 tahun. Wong aku cek dadi lurah. Ya tak kok lurah sing dhisik. Lho lurah sing dhisik wis mati, wis tak lapuri. Sapa ngerti nyusup nang sampean, sampean ngerti. Lho, ngono lho. Aku dadi lurah cek iki. Cek tas iki lah dadi lurah. Kok sampe takoni dadakno. Lho, maksudku iki sampean iku wis sampean goleki tak gorong perkembangane piye anakku. Aku kan laporan nang sampean. Anakku dhewe ku ilang. Kok ngurusi anak sampean iku lho. Lho, anakku iki ya urusana wong aku ya penduduk sampean, aku lapor nang sampean. Rek, arek-arek. Gak tumor bayi arek, marek. Ora. Iki lurah kok. Iki pantes ono lurah-lurah cap gajah. Ngerti ya, cap gajah iku klenu-klenu dilapor penduduke. Lurah lemot. Lemot. Ki aku meleh lurah awakmu iku wis gak kok sangoni. Tak peleh, gak kok kei apa-apa, dilapuri gak ngreken. Ya mestine dadi lurah ya ngono iku, gak nek sanggup terus dadi lurah. Lurah lodruk lah ngene iki sih, Bu. Masuk. Anak sampean iku lanang ta wedok? Wedok. Anakku sing ilang iku lanang. Sampean anak sampean iku ilange dina apa? Selasa Kliwon. Lho, lah ya padha Selasa Kliwone. Nah, nyemoni ta? Lho. Nyemoni kan? Nyemoni ta Pak Panja? Ya. Nyemoni. Iya. Sama nak takut aku to ki Mang. Ilange dina apa? Anak sampean lanang ta wedok? Wedok. Iya. Ilange dina apa? Selasa Kliwon. Lho ya padha Lho lah nek terus lambemu. Iki mang lho lambemu iki mang lho. Piye sih? Terus Tapi beda kelamin. Anak sampean lanang ta wedok? wedok. Ilange dina apa? Selasa Kliwon. Lah ya padha. Lho. Sing madakno sapa? Anak- Lho kandhane to lurah lek goblok kaya ngene iki. Anakku ilang ku ya padha, Bu. Selasa Kliwon. Anak sampean ilang, Lanang ilang. lanang ilang. Dinane Selasa Kliwon. Anakku ya Selasa Kliwon kok. Lah berarti lak ya padha kok nyemoni. Lho mangko mari takok aku. Ayo. Nggih dina-dina liyane po. Yo dina liyane wong ilange dina Selasa Kliwon kok dina liyane. Salahe sing nglairno kok bareng-bareng. Aku iki lurah. Mbok celadu iku ya apa? Lho. Lah karena sampean tak celadu sampean gak tanggung jawab sampean tak lapuri anakku ilang ya gak goleki. Goleki anakmu dhewe. Lurah kok gak ono wibawae bae. Salahe sapa? Elek-elek iki lurah. Wis ngerti lek sampean iku lurah. Cek ana wibawae iki lek penduduk lapor itu ditindaklanjuti. Ora terus marono njegidhek goleki anake dhewe. Iya. Sik, kok ngono kuwi? Ngono ku dadi lurah. Lurah iku kudune ku sing tegas. Cek, enek wong lapor, langsung budal brek digoleki. Diajukan lho. Ya. Piye? Lho napa? Kata-kata. Pun ngeten mawon Dwinge. Anjene anake padha ilange dinane ya padha Selasa Kliwon. Ayo digoleki bareng-bareng. Berarti kan yo rugi oleh aku lapor. Aku kok melok Lho aku goleki. yo kilangan Bu. Ayo digoleki bareng-bareng. Lho, kan ngejak aku. Yo iya. Kalau aku kok gendang wong awakmu dondo aku rondo. Ayo.
Maksudnya yo pantes ae, Kak Po. Apa sih? Lurah labi loro labi telu yo pantes, Kak Po. Loh, ya pantes ae, tapi aku rondo-rondo tuwek kok jarene Wanto. Ayo. Ayo, piye? Coba. Sida goleki bareng ora? Ayo digoleki bareng. Sama liwat di. Aku tak lewat kene. Aku. Sama lewat kono. Berarti kan yo gak bareng. Kan golekne kan bareng-bareng. Golekine wong bareng iku mlaku bareng. Mboten, iki nek mlakune bareng bahaya. Bahaya. Ya bahaya. Dadi sampean budale bareng sama lewat kono, aku lewat kene. Tapi kok nduk tengah-tengah tempuk ngene ya? Lah. Ya. Ojo bater-bater jika krungu arek. Jika krungu lekmat tuh bahaya lekmat. Golek krungu karo ngono mecucu. Bunya, ayo digoleki bareng-bareng. Lho. Jenenge anak. Piye to? Lah wong aku laporna sampean kok ngejak goleki bareng-bareng niku lho. Jane ku aku sponsor sampean kudune sampean digoleki aku yo gak lho. Gak ngurus ket mang dijak goleki bareng-bareng kok ya ruwet ae. Wis mbuh tak goleki dhewe. Iki lurah piye sih? Wong di omongi kok wangel ngono. Ih keton aku duwe lurah kok ngono mang. Wong ora. Aduh. Duh, Pak, ayo jare nang pasar. kosik ta? Kok sik lapone? Ini anak beruben. Sik to. Loh. Sampean, Cak. Loh, iya. Loh, awakmu kok boleh ayu? Sampean ta? Loh, saiki kok berdasi? Kok berdasi? Aja banter-banter pedot. Iku sapone? Sapone? Meneng ae. Bakale wong. Tak adani, tapi aku setuju lek ambek sing iki. Winginane sampean golek gendaan gak tau pokro kok lambene sampean ngene iki yo. Gak tau pokro. Kenapa? Sing winginane ayu, yo Lincir. putih. Tapi keleke ambene koyo slendor. Iya, nek aku tak bingung mercon. Winginane yo ngono, lemu ginuk-ginuk. Oh iya. Lah kok Pak, kopok. Mikir. Mikir. Kopok konmo. Kopok kene gak kopok ayo wis. Pacu. Ada apa sayang? Piye kabar sampean? Meneng ae. Tak rayokno nek kepengin dadi ibumu. Kita dasi tuku nanti ya Pak. Aja sini aku tahu. Oh, cini-cini iki kurang banyol. Cak. Nih, Waduh. Kamu tetap cantik. Kapan boyo, kapan bajul. Tetap saya nanti, saya mau tak untal. Gadu. Mari gado bangga. Waduh. Cak. Apa? Piye kabar sampean? Yo kabarku kok selamat. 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 Iku kok cok. Meneng ae ta. Ayo nang pasar. Dodem iki. Cak. Deh. Sampean kok tambah ketok buah. Saiki aku merdeka. Karena merdeka. Apa merdeka? Sing duwe abang, sing isor putih. Gendera iku. Merdeka. Oh, ngono. Iki Ya? anak sampean. Anakku. Oh, anak sampean. Heeh. Wis anak. Gorong. Ijek peran. Iya. Maksudnya Aku dim-dim. Aku Pak setuju aku mbek sing iki. Setuju? Iya, setuju. Tenang ya, Nduk. Tak rayune. Meneng lagi. Kira-kira jek ngatasi ta? Iku sih tak pikir. Cak Li. Pak, Tapi sampean kok ketoke ngene, Cak. Ngene piye maksude? Kok ketoke kok ya mlempem ngene. Munyek melempem. Melompok lho. Wong anakku ya lek. Lho, bergerak cepat.
dodol. Aku adus, Heeh. diintip. Lah aku mbayangno gendak aku biyen. Nek karo awakmu. Terus mari ngono, dadi aku di dalam hatiku. Waduh, dadi mesin penggerak. Kamu mesin penggerak sih. Lah iya, itu lho mesin penggerak. Iya Terus ngono. marung ngono. Mareng tak bayangno. Terus aku ngipi. Ngipi. Heeh. Ngipi isuk biar telas beles. Berarti ngompol. Ngompol. Gitu. Lah apa? Ya siku lho dhewe. Cak, Apa? aku kulo bingung, Cak. Loh, itu kok budrek? Iya. Ah bingung ya? Iya, bener. Aku bingung iki. Bingung kok coba ikut ah. Lho, aku gak menakno kambingku ngene lho. Oh, ngono ta. Lah apa tak wek-wek mong gak tau dewek-wek kok. Temen. Yo. Temen. Yo. Ya iki sip. Kakak dewek temen. Iya. Ojo kuwatir. Ya iku tak pikir. Cak, bae sampean ketemu arek ngono wis pokoke sekirane umur 20 tahun kan, Kak. Aku lu kelangan anak, Cak. Kamu kelangan anak? Yo, makanya aku mau rabi ku perkara apa aku cek bingung golek anakku, Cak. Mangulo gele anak kok ojo gletak-gletek. Aku ku gak delek gletak-gletek, Cak. Ceritane ku ngene lho. Piye? Arek iku takut metu kok kene yo. Mm-mm. Pucudut. Pucul. Yo. Mari pucul terus. Marung ngono arek iku kok tak dijuisi, di dukun bayi. Dukun bayi. Marung ngono iku ilang. Ilang. Iya. Lho, Aku kan gak iso nguber, Cak. Lah iku cek iku. padahal Cik. Kopak. Kopak. Kadane Cik tidak bisa gerak. Iya gak iso gerak. Mm-mm. Wis arek iku silang, Cak, sampai saiki anak 20 tahun lah. Waduh, sakno iki ngene iki. Sik, makane aku mau rabi dhisik, gurung iso petuk anakku. Merabi nek guru. Gurung petuk anakku. Tenang. Omongmu iku sing tak pikir. Kemendel. Lho, kemendel. Wah, lama ngene. Aku jek golek perkara aku kon. Kalane ngomong. Ayo tapak nang pasar. Alah, kosek ta. Iki tak ngedem mikire bapak. Karo bapak iki panas mikire. Nek pedho iki kaya salju. Ya Cak yo beke metukno arek. Iya. Nek pedho. Yo pokoke wajahe saemper-saemper koyo aku. Heeh, yo bagi ngono. Gak. Gak, kan anak urunan. Heh? Anak urunan. Ojo pringisan. Karo sapa ae hitung. Kali sampean melok orun irunge. Heh? Iya sih, melok orun irunge sih. Ora. Iya. Aku ora tau. Nek sampean jodoh iki tak gak, Bu. Tahu kok winganane kok. Oh, omahe jang diobong wong. Kacau. Ya wis Cak yo. Heeh. Pokoke lek iku yo Cak yo beke krungu-krungu info-info ngono-ngono ku yo Cak. Ya. Yo. Ya. Temen no yo. Mm-mm. Aku mulai sik yo. Iya, ya mulai sayang. Yo. Heeh. Tapi aku gak dosanu lho ya. Yo Cak. Ayo iku duwe gawe tuku klambi aku nyong-nyongoni ae. Meneng tak getoke ngono lho. Iya. Aku mulai. Iya sayang. Dadah. Dadah. Aku mulai. Iya. Iki yang enek sayang-sayangan kok sok eret-eret. Tapi emang ayu, Pak. Kamu setuju? Iya, setuju. Setuju temen? Setuju. Ayo ditututi. Mun tututi ayo tunggu di omah. Tunggu ndok omah. Heeh. Nek wonge gak moro ya apa? Ah, gak moro ya tak WA ae. Iya. Sama di HP ta, di HP nih. Heh? Di HP nih. Lho ngenyek kan di HP. Ndi? Yo mben tuku. Wes Dok ya. Saiki ayo nang pasar dhisik. Iya, ayo tuku klambi. Heeh, tuku klambi, tuku kaca meleng, Terus tuku benges, terus apa? tuku wedak aspal. Amang njaluk Rexona wis dicatet ya. Heeh, Rexona. Wis. Heeh. Wis ae nang pasar nek ngono. Ya, wes ayo. Nah, sayang.
aku sih hari ini. Cantiknya sampean kelewatan pola. Ya, sing buka-buka ketara iri ketara. Lah. Dek. Apa Mas? Sampean ngerti ta? Mari dina Rebo iku dina apa? Kemis. Nah, kemis iku ono perpanjangane. Apa? Kamisiu. Mana? Ngene tak kandani. Sampeyan ngerti lapo kok ibu kota iku waduh, Dik? Gak ero. Lho, makane apa ibu kota iku adoh? Soale nek sampeyan iku ibu dari anak-anak kita nanti. Ya. Dek, sampai rambutku mowol-mowol. Lho alah, rambutnya mowol-mowol. Ambung, cium kedingi. Lah ono pakune. Sampai ini mari ketiban triplek ta. Matamu aku kuntilanu ah. Kuntilanu. Rambutnya walus rek. Sampai ini keramas bendina ping piro? Ping 3. Ping 3. Ping 3. Adus ping 3 keramas terus. Keramas terus. Masya Allah makane kok halus. Mas. Sama niku tresno mbek aku tak gak sih. Sayang mbek aku tak gak. Lho ya jelas sayang to, Dik. Sayang aku ambek sampean. Gedene sak piro? Lho, gedene sak gunung jerone sak segara, Dik. Nek tresno aku mbek sampean iku kaya kuku. Lah apa sih kaya kuku? Lah kuku kan nek diketok tumbuh, diketok tumbuh, diketok tumbuh. Gorong. Kak tresno aku mbek sampean. Ngono ta. Tangan tapi sing diketok tumbuh gamek kuku tok. Apa ono ta? Pokoke diketok tumbuh. Liyane kuku ngono lho, rambut, brengos ngono. Ya. Iya. Dek, rambutnya rek. Nek aku ndelok sampean ngene kelingan suatu lagu. Lagu apa? Lho, lagu sing wis terkenal. Lagune Dalangkur. Kayak wis mati ta wong iku. Lho, sik urip yo ngawur rek. Wah, wong iki urip. Nah, lagune iku kira-kira ngene, Dik. Kelingan welingmu sing prasaja. Nah, ya. Agama ngayomi jagat raya. Iki apa sih jaman saiki kok nyanyi lagu pendekar. Loh. Iku lagune pendekar ta? Iya. Tapi kan lagu tresno, lagu cinta. Nek ngono lagu sing iki lho. Tresno iki dudu dolanan. Kabeh mau amarga kahanan. Iya. Sing tak jaluk amung kesabaran. Mugi Allah paring kasembatan. Ya. Iya enak. Enak, temen. Sama niku lek seneng aku ku nang lamaran aku ta. Setelah aku digondol wong. Nek perkara ngelamar ngene gampang. Tapi nek cara biyen iku sing lanang nglamar sing wedok. Lah saiki modern. Lah saiki modern sing wedok nglamar sing lanang. Usume ngono saiki ku. Iya. Cari sapa? Lho, sampean gak update TikTok sih sampean niku. Delok nduk FYP. Iku rata-rata wong wedok sing marani wong lanang. Rong ngono wingi sing wingi ku tak lamar dhisik. Ngono ta? Aja dilamar, wis yo ganteng dhuwur putih aja dilamar. Ganteng dhuwur tapi gak lucu ae gawe apa? Iya. Ana ambek aku lucu ya. Lah nggih. Lah, saiki sampean mulai kondo nang wong tuane sampean. Iya tak. Iya. Kondo bapakku yo. Heeh, engko nek bapak sampean setuju lah iso nang omah. Sampean lamar aku gak apa-apa. Tak trimo. Iya, ya wis sing ngono tak mulai yo. Iya. Dadah. Nah. Mama, Loh. dadah. Dadah gak ngene. Dadah iki tangan, dadah yo ngene, dadah. Wis dilakoni temen iki. Arek wedok wis kono nang ngene bapakne, nek seneng iso nang omahku nglamar. Tak antanane omah.
Anjene iri. Jane kon kok jarian. Kurang ajar. Oh, kok tak idoni kon nyedu. Nek kon ngidoni aku, kon tau nyuwi. Kok tak dupa lho kok. Dul. Lulu kulune lek duwotone. Kok gak mate. Yo ngene lho tangga nek elek atine ndongakno matek. Lah lha apa to ngono mate akhir penggaweane wis gak jelas, wis tuwek gak nyebut. Lah aku mendira nyebut kok. Nyebut apa? Bud. Mbok sing sadar. Mbok sing jelas, mbok sing ngerti. Pindahan dia mesti ditutno. Nang Citralen yo ditutno. Saiki aku nang Jombang yo ditutno. Gak tau nduwe daerah dhewe kok. Sing gak jelas ngono awakmu, Lah aku. Kon iki dapuk gak jelas. Lah apa gak jelas? Wong iki lanang kok macak wedok. Wong iki bingung. Iki lho lanang ta wedok ngono. Jangan digawa sing gawe ya ngepir no. Ya kurang telaten piye? Kurang telaten deloke mek ditelateni lah ya ayu kaya wedok. Alah. Iku sing seneng. Sing seneng situk loro. Tak kena narik sampeyan iki. Sih. Wong gak jelas sing seneng apa gak? Gak. Yo kanca-kancamu tok sing ngomong gak, sing liyane wong lanang-lanang berontong-berontong. Yo jelas seneng dengan kecantikanku sing alami. Alami apa? Nang nyebuto kon iku wis kencing manis, ana lagune lho. Lagu apa? Kencing manis dilu engkas ya peno bongkok. Iya. Nek aku bongkok ya medeni awakmu. Wong kok. Pemirsa. Gak nyambung orangku. Kok kage pare. Encene awakmu. Parikane pales sik. Lha apa lagu terkenal saiki kok? Lagu piye? Yo kencing manis ku nyanyekno kon. Piye sih? Kencing manis. Wah. Dilu angkas peno bongkok. Jene aku kencing manis, nenek wong gelek tak uyuwi. Gak ngono. Piye? Oh, sepelane gak ngono kok ana wong manis tak kencingi. Gula wong dikencingi ya apa? Macak kaya arek enom tapi yen komboi kon. Gak apa-apa, kenakalan orang tua.
celonoan begi. Hem-heman. Ya. Wong-wong ngono ku lak tekok kain. Dasian barang. Iya. Gak pantes dasi kayak kene iki. Lah ndi kan ndi? Bebeten saraimu kabeh kaya mumi cek bongko kon. Masamu aku kedapuk kecelakaan ngono ya. Omah kono kain. Tak apa takon niku? Gak isin. Lha apa? Omah dibolongi. Kon kate ndingkik mek aku saling klambi ta. Sing doyan awakmu ki sapa? Heh? Gak doyan lapo kon tak delok kok sarungan bendino. Lah sarungan bendino duwe sarung kok dadakno gawe ta? Gawe duwe sarungmu kok sarung-sarungku dhewe kok. Ora ro isin. Ora mlok di sumur. Ngamek banyune. Hei. Kok iso ngomong gak ndek sumur melok banyune ya apa? Sing ngeduk sumur iku aku. Lho kok sing ngeduk sumur aku wedok rek. Asline sumur iku aku. Sing ngeduk aku tukangku. Heh? Lapo kon melok nimba, melok ngombe banyune? Sing ngeduk sumur tukangmu awakmu sing bayari. Ya iya lho. Botone sapa? Botoku? Ora karo gak kanggo. Kok kanggo? Ayo. Mari ngono ku. Oh, terus. Timba digawa. Lah kok perkara timba pecah gopel ae adik bingung kon. Tak tukokno timba elek ae. Mo ya kudu asline iku. Timba elek kayak masalah gedang yang ngono gak melo nandur aku kan nandur gedang sirkuit lah kon melo nguntal. Sing salah ku gedange. Ya sing salah kopior ku utekmu. Ya ora. Mesin. Ya ora sing salah gedange. Gak melo nandur badok. Ya ora sing salah gedange. Mek turunane bedes gak ono. Turunane apa? Bedes. Aduh. Nandur menemben iku bener wite nek kebonmu. Ya. Tapi wae mangkon nang nggonku ya bagi aku kok. Hah, ngapa kedange? Gak jelas. Sembarang kok gak jelas kon iku lho gak jelas. Ya kon. Kon. Wong kok iso. Pak. Kapon ah. Aku narapekno, Pak. Telon. Anake wis gatelen pemirsa. Wingi gabaken, saiki gatelen. Belono gatel, Pak. Belanono. Wah, dijoli. Lah kok omahku mbok kekrek. Maksud akhir kate lapo? Iki bener owekmu tapi dapite kayune lho kayuku. Telon anakmu kira njaluk rabi. Njaluk rabi bapak wis gedhe. Narapekno ya, Pak ya. Aja kuwatir. Entas iki meneh. Bapak oleh bel. Teko sapa? Polisi, teko polisi. Teko polisi, bapakmu kan ditangkep. Heh? Iya ta. Oleh ditangkap mergo apa? Mergo apa? Mergo sing diarani lanang kok padha lanang dirabi, iku gak oleh cara agama. Aku dadi ditangkep. Aku ya ngono. Nyemoni. Ya menes aku lamarno ya, selak digondol wong areke aku seneng apa. Lah lamar. Heeh. Bapak kon lamar. Heeh. Kon kok gendeng ta? Jarane ngono, ndelok FYP TikTok aku dikon nglamar. Masa berapa TikTok ya ora ngono. Oh, nek wong Jawa asli iku wong lanang lamar wong wedok, ora wong wedok lamar wong lanang. Wis tak aku narapekno. Ono FYP TikTok maneh. Cocok ae. Ya menesuk ya ngono. Menusuk gampang. Ya dipikir dhisik, gak dino. Ah kita kok. Aku ngisin gak jane nglamar kok wedok nglamar wong lanang kok isin. Lah aku lho seneng Pak, ya gak apa-apa. Masih seneng ya ora ngono carane, Nduk. Lah kok matek ae, matek. Lho, aja sayang. Aja sayang. Aja sayang. Aja sayang nek awakmu matek, sing matek, sing campur sari sapa? Gendeng mek turun
keturunan yang ngono iku. Bapake gendeng ya turunane gendeng. Ana bunuh diri ditekek dhewe iki. Ya ngono. Wong nek turunane kerubuhan dandang ya ngono. Apa? Ben gak ero ta calonku sapa? Ya sapa? Heh? Anake wong iku. Endi wonge? Iki tambah pean. Heh? Tambah pean. Iki. Iya. Aduh Pak, ning kupingku. Iki. Iya. Ayo ta, ayo ya, ngamarno ya. Sakjane ngono nak ya, sakjane. Aku kon nglamar wis gak seneng aku iki. Ya gak seneng apa, ngono ku ya kudu ndukung anake seneng. Ajene anakku iki ganteng, sekolahe pinter nyambut gaene tepak sugih. Wis duwe motor dhewe. Akeh wong wedok sing daftar anjene. Ate entuk tangga sebelah. Kok tak idek sak bapak-bapakne. Ya apa? Loh, Bunda. Aduh. Anak mama dateng. Iya, Bunda. Meneh-meneh ku ngene lho sayang. Lu ngono. Nggih. Gimana, Bunda? Kuliah ya kuliah, nongkrong ya nongkrong. Ojo kuliah mbok campur nongkrong. Lho golek. Duwe sing tak sangoni 15 juta digawe sedina iku montek ta durung? Alah. Duit-duitan lah. Kamu aja direken wong melarat iku. Wis mboten ta durung 15 juta. Dorong. Goblok kon iku nak aja ngisi-ngisino mama. Kancamu, gurumu tukono jajan KBS gendul ku tukono. Ngono. Kok ape ditraktor pokoke ya? Gendul. Oke, Bunda. Bundamu iku pelias terkenal. Hei. Apa? Apa? Aku ngomong apa? Perias terkenal. Ayo ngono. Aku ngomong apa? Pelias. Cocok iki sing ngomong, cocok kok sing ngomong. Bunda. Apa nih? Sampe tak kandhani ya. Sampe gak usah khawatir. Sampe santai lho Bunda, omah santai. Mari ngene. Kok maksudnya aku kok nunggu ndak omah, nunggu ile-ile no. Mbok kira aku babi ngepet ngono ta? Ya, Mas. Sogene mamamu iku teko nyambut gawe gak teko babi ngepet. Soge apa? Lah. Seje toko sebelah. Sediandalo ki. Wit klampit sawit iki ta. Gendeng turunan delok dasine nggih teko tisu. Bunda. Gak mampu pawatan soge. Ojo kuwatir sampean lho nggo santai. Mari ngene ono sing teko mrene. Mari ngene ana sing teko rene. Iya nglamar. Ngelamar kok nak. Iya. Pancen wis wajibe kon ganteng, turunanmu yo apik-apik. Yo kudu ana wong ngelamar rene. Iya. Tradisine wong Lamongan mama iki, sing lanang dilamar sing wedok. Sing lanang dilamar sing wedok. Usume ngono pancene. Tapi yo kudu eling, apa ndak? sing wedok iku memang turun-turunane kudu tepak. Bebet bobot bebet. Kudu diitung kabeh. Hitung kabeh. Nek wis cocok gak apa-apa. Cocok gak apa-apa. Nek gak cocok, Oh, aja ngenteni sak anu tak pateni saiki. Kapan ana wong ngelamar ini nak? ya mari ngene. Sampeyan siap-siap po. Wong endi sing anu? Sing lamar. Wong kene kok, cidek kene kok. Cidek sak piro? Yalah cidek lho, Ndak. Lungguh. Mak iki selalu nurut. Tak siapno. Kobang pacul linggis. Ya aja ndane sampeyan nyiapno ngono lah wong balik wedi gak sida Bapak nak, kon gak entuk tangga sebelah. Mak rabin dhewe. Mak duakar. Lho, Duraka. mo. Aku nek rabi sampeyan mo. Enggak kaya ngono nak. Heeh. Kudu ngerti terahe turunane. Aja sampe kaya tangga sebelah. Tenang. Ya tenang aja nih gendeng sotek penenang hari iki. Hei, Apa? ini. Lapo? Ini. Gak. Tidak. Gak. Ini kenapa sih, Pak? Ya bapakmu aja ngono. Lulu. Ono apa? Iki apa iki? Gak ono apa? Iki kampus iki apa? Kok takon iki apa? Iki lho. Enggak. Lho, iki lho gremet.
Gak ono apa-apa. Gak ono. Oh, pancen kon kire. Salah, Pak. Oh, setan mak, tapi kire kok aja isin-isin wong tuwa. Ya jelas anake gabaken ro anakku ganteng. Anakku tak sekolahno nang Korea. Kok ya bintang Korea. Anakmu delon rambuté ketombe tak korengen. Ngenyek. Bapak, engko tak tukono obat. Tak ditok. Oga. Mun mergo obat sing pewangi, nah mari ngono terus dimenyaki rem. Saiki ya usume kondisioner ngono ku lho, Iya, Pak. Kok kondisioner. Kondisioner apa? Gak kira iso tuku. Saking ngene, Nak. Saumpama awakmu gak oleh anak tangga sebelah iki piye? bisa tak mati anu. Dadi kon kok pilih mati timbang urip? Iya. Negara iki? Iya. Temen? Temen. Ojo, Nak. Ojo, Nak. Nek ngono lho iki. Negara iki mati. Kok nek mati tak dirai nanti, Nak. Lah iki. Le, Nggih. sakmono uga. Yen apa, Nak? Kon mek gak oleh bekecot pilek iki. Ya Pak, aku kecet pilek aku Tenang ae. Menene awakmu nduk kono ya. Nek serukun, tukokno racun tikus. Gak iso aku sering delok drama Korea. Menantu yang busuk iku dorong ngracun aku tak racun dewi. Lah, keliru racun kok bewe dhewe. Lah kon kate bunuh diri lah kok keliru kolang-kaling. Mbok kira potas. Pamu kate bunuh diri, tak elingno. Kon kate lapo, Ji? Bunuh diri aku kate bojo. Ternyata dipangan kolang-kaling. Dikira potas gak mati, warak goblok. Entene tak gawe ngono. Salah apa aja Ojo. dikareni. Isino kon diisin makmu mek kon sampe entuk anake wong sebelah. Lah apa sih kok izin bareng iku? Kon tak rabekno artis kondang Korea. Ci Xuang Xin. Ada sing kondang aku ya, Pak ya. Ya iya lah ya. Mela Budi Wijaya ya. Mela Budi kondang Wijaya. aku. Iya. Iku mang sapa? Pesing. Li, cok sun. Gak ngurus urusanmu, mek anakku yo gak butuh. Tradisine mak aja sampe dirusak, aja dilanggar. Tradisi apa, Mas? Mek wong lanang kudu dilanggar wong wedok. Iya. Ibarat kon ku ande-ande lumut. Ande-ande lumut, Mas. Pangeran. Makne ande-ande lumuten makne. Yo sing lumutan ku bapakmu iki lho klambine ijo. Yo ngene iki lho. Wong nek gowedi yo ngene iki. Nyomot. Ojo sampe ngisi-ngisino mak kon sunatmu ae 7 dina 7 bengi tak tanggap. Lulu ki wedok enek tulung kowe kok ngono ki. Wis Pak. Nang aku ra ngono lho, Pak. Oh, setana, yo seta. Bapak ki tur piye nek awiti? Ya patenono aku mang lho. Heh? Patenono. Ayo awakmu meneh bagian mateni. Ngono lho. Wes. Piye iki? Aduh, arek iki ngisi-ngisi. Apa sih? Pak Guru tidak akan saya belikan kalau kamu berada di sini. Ayo, Rana! Mau. Loh, Aku lo seneng kok. loh. Bodoh kono anakku. Bodoh kono anakku. Sehingga gelem rono, bodoh kono ketol. Sing dukune sapa? Wis salah. Mas, kok Mas? Mas. Ayo Rene. Rene, ojo ngisi-ngisi. Lah anake rene kok gak oleh. Ya gak oleh. Tenang ya, Nak, Wong tenang. omamu iku gak tau ngopel, gak tau mbok sapi, mengandung baksil dan bakteri. Tenang ya, tenang ae. Wong nek kebiasa wasre gendeng. Menek gendeng lulu. Tenang ya, Nak. Tak lho. Halo, Pak. Ya. Iya, Pak. Waduh. Jangan di situ. Pak, aku pokoknya seneng ini. Seneng ngono. Aja runu dhisik. Masalah. Lho, kon lha apa melu nang kene? Tiga, rono kon. Rono kon. Cuma. Rono. Anakmu katut. Kon rene tak garisi, rek mancing, tak gepuk.
tak busek srut. Ora iso kok bucek iki enek garisane mirip. Leh. Mulai tak Kak? Ojo. Aku pengen bareng kene kok. Tak tarik semua ATM-mu. Apa ATM iku? Ganti kon gak iso jajan, gak iso apa-apa. Tak tarik kabeh fasilitas yang ada. Ojo kuwatir Le. Aku lho. Bapak duwe ATM. Iya Pak ya. ATM. Ojo sampai kumpul keluarga kene iki terkenal do internet pesugihan. Mati kon kok dike tumbal. Ora. Sajane sing kate tak tumbalno iku ibu Pea. Soal iki manusia gak jelas. Rene. Ya. Dek. Kamu jangan mengisin-ngisinkan Bapak. Ayo sini. Mau Pak ngono kene. Iya lho kono. Kon iki jerene njok diramarno. Iya. Kene dhisik. Wis. No daun arek iki sak bejate. Oh, gendeng iki. Anakmu ngepek kok. Mesti ngetik orang ditodai sak bejate. Aku yang dandakno terus. Enak, ini. Kang urus. Enak, Ren. Rene! Iya. Njaluk emosine bapak. Bapak iki nek aduh. Bapak iki nek ngomong iki turutono, nek gak turut iki kena darah petit iki lho. Iso. Piye lamarno ya menesuk yo. Tutup gretek. Kita tamasya nduk Singapura. Duh, meneh ana sing lamar. Meneh percuma tak siapno kere herder. Tonggo sebelah mrene lho cicit digreket. Aja galak-galak. Tak sumbungane nak. Sumbungono. Sumbungono. Wis ketemu tak gorong. Gorong lho. Lho kok ndok piye sih? Oh, nduk. Dek. Gorong Dek sayang. Yo, ngerti dhewe bapakmu. Gendak anae. Paling nakono bekakase sing bego bapakmu. Ya nek bekakas tak gawa dhewe ngalor ngidul. Ya apa sih Cak sama niku lho kan tak omongi, tak welingi. Emang ngono aku goleki anakku. Weh, tak doleki ngalor ngidul gak temu-temu. Lah kok sampe tambah guyon ambek banci. Guyon piye geger derene. Kan rotone iku banci kule. Ero. Yo bendina geger kok dadakno. Ya sing gak pokro ya kon iku lapo. Lapo sing gak pokre anakmu iku. Iya Cak ngene iki. Kula nuwun. Monggo. Monggo. Niki enten napa kok rame-rame niki? Jungaren Pak Kuah. Pak Lurah. Pak Lurah. Oh Pak Lurah nggih Pak. Wonten apa Pak? Niki kok enten rame-rame niki enten napa? Perlombaan sekak Pak. Oh, perlombaan sekak. Nggih. Yo gak mungkin lah kula rame-rame. Wong kali tangga. Ayo dhewe lak tanggoan gak tau gegere yo. Cak yo. Lho. Sekake mau menang aku, Cak. Jangan nekak blathukmu ngono. Kali tangga niku sing rukun, kali tukaran. Yo gak mungkin lah, Pak, wong wedok kaya aku iki tukaran, sing arek tukaran iki lho betenggik niki Berarti lho. mboten tukaran nggih. Mboten. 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 Pak Taji rukun Pak Taji nggih. Nggih. Oh, nggih, rukun. Jadi kali tangga niku kudu rukun. Nggih. Enten napa-napa niku ya tangga. Mboten. Mangane ana paribasan tangga digotong ya disangga. Nek apa-apa ora mungkin mung ado. Tangga ngono lho. Wis gara ya asline niki sing miwiti. Miwiti rumah samu aku iki tukang suluk ta. Pak Lurah. Nggih. Sebenarnya ini Pak Lurah. Nggih. Sopo iki? Arek koyo dom bundel ngene. Aja ngawur Om. Apa? Om. Aduh kelancang kamu deh. Aduh jangan panggil Om. Siapa? Tante dong. Oh, tante. Iya, tante. Panggil Om. Toh Darmanto. Yo. Iya, Begini, Bang. Pak Lurah. Iya. Sebenarnya aku siapin aku. Heeh. Ngaku. Iya. Ngaku apa? Anaknya Pak Taji niki. Iya. Aslinya anaknya Mbak Rondo. Anake Pak Taji, Heeh. asline anake Mbok Rondo. Nah, anaknya Mami Okta niku anaknya sampean. Lho, iki berarti anakku. Iya, Pak Lurah. Ojo kurang ajar lo ya. Sik. Aku gak tahu diperkosa Pak Lurah. Kok ngomong aku ambek Pak Lurah duwe anak iki. Alah, sampe dia nemu sih anaknya.
Lho, iya iki. Delok. Iya. Loh, eling aku. Lah, Wis 20 tahun. Ha? Iya, Cak. Aku golek kayu, eneng arek bayi jare dipateni. Aku yo ngono mlebu alas. Mari dinyangong lanang-lanang, ketok wong bayi kabeh dipateni. Tibane awakmu yo. iya aku. Oh, kurang ajar kon. Heh? Iki dateng. Ngene sayangku. Lah ngono sampean kok gak ngomong? Iki anakku iki. Makane irungku gak gede kayak bapak. Bapakmu ngono irunge gedhe kerti kok sebabe mirip apa irunge bakmu. Kayak bagiane WC lho. Enak irung gede timbang irung cili. Nek irung cili ambekane metu. Ngkis, ngkis. Lah nek irung gede penak nek sisi. Tek blok. Sampe nggih kelangan anak ta, Pak Lu Lurah? kekelangan anak kula lanang. Saknalika 20 tahun aku nemu bayi nang alas. Ya iki saiki gedene kaya ngene iki, Pak Lurah. Berarti iki anakku nih. Anak sampean. Bapak. Ngono lek iki anakku lha apa sampean kok gak ngomong sih, Cak? Nek gak ngomong ku mergo apa aku kepengin duwe anak. Ya iki bayi Selasa Kliwon jare dipateni badak teng alas tak jike tak gemule. Berarti lek ngono iki anakku. Anakku. Lah, sing nyolong ya iki. Iki wong aku. Oh, bajamu. Wong kok. Cak. Bo, moko sampean gak duwe anak. Balik nang mboke iki balik nang bapake. Sampeyan diwian, aku diwian. Oh, Cak.